Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-muhadithu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumi fitarain amin ya rabbal alamin. Kenapa? Al-hikmatu tazidu syarifa syarafan. Al-hikmatu utawi ilmu nafi iku tazidu nambahi apa hikmah asyarifa ing wong kang mulya. Syarofan kelawan mulya utawa luhur pangkate. Watarfa ulan ngangkat apa hikmah al-abada ing budak sahayang. Al-mamluka kang dimiliki apa ngabet utepo apa ngabet al-mamluka kang dimiliki apa ngabet hatta tuj lisahu hingga ngelungguhake sapa sira ngabet hatta tuj lisahu hingga ngelungguhake menudukkan duduk sapa sira ngada majalisal muluki ing pira-pira nggon lungguwe ratu to raja. Rongain dal halam ngan anasin dhaifun. Al hikmatu utawi ngilmu nafi al-hikmatu utawi ngilmu nafi iku ngasyratu ajza'in 10 bagian. Tis'atun utawi kang songo minaha saking ngasratu azain mina saking 10 iku filong wislati ing dalem nguzlah utawa menyendiri iku filong wislati ing dalem menyendiri utawa mengasingkan diri wahidun utawi kang siji iku fisumti ing dalem meneng iku fisumti ing dalem meneng ora ngendal abnolal menabi urero. Al-halifu utawi sumpah goroh, sumpah palsu. Al-yaminul kadibah. Al-halifu utawi sumpah palsu.
sumpah goro ora dinyang muni wis dinyang. Iku heng ton melanggar ton rejang. Iku heng ton melanggar uton rejang. Aona damun uton dadeake getun dadeake menyesal. Ngake berkah takho gak nganibni umaroh al-halifu mangfakotun al-halifu utai sumpah palsu iku mangfakotun bisa mayo ake nambahi payu ngono iku mangfaqatun bisa mayokake utawa bisa nambahi payu nambahi laku lek dodol lisilati maring hartane lisilati maring hartane ail mata mamhakoton tur ngilangake mangfaqaton tur ngilangake lil barokati maring berkah qaftal nunan Abi Hurairah al halimu sayyidun fid dunya wa sayyidun fil akhirah al-halimu utawi wong kang bisa nahan nafsu aladiyat tapi tenafsu indah hejanil wadok al-halimu utawi wong kang bisa nahan nafsu ketika bangkit marai al-halimu utawi wong kang bisa nahan nafsu ketika marah iku sayyidun wong kang mulya utawa wong kang dadi pimpinan iku sayyidun wong kang mulya fit dunya ing dalam dunya sayyidul lan wong kang mulya fil akhirat ing dalam akhirat mulya ning donya akhirat alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdu tawi alhamdulillahi rabbil alamin uta surat kang dikawiti alhamdulillah ya rabbil alamin alhamdulillah ya rabbil alamin utai surat kang dikawiti alhamdulillah utai tahmid iya ya alhamdulillah iku as-sab'u ayat pitu kan di bulan baleni wacane iku asapu ayat pitu kan di bulan baleni wacane ing dalam sholat al-mathani al-mathani kang dipindoni
utawa di kaping pindoni utawa di baleni saben sarekangat almatani kang di baleni saben sarekangat aladiyo sabul matani uti tukang paring sapa ingsun ing alhamdulillah wal Qur'anul Azim lan Qur'an al Azim Saidin bin Al-Mahla. Alhamdulillahirrabbilalamin utawi Alhamdulillahirrabbilalamin. Terusnya surat sintikawiti Alhamdulillah. Iku umul Qur'ani indu'e Qur'an tobabone. Iku umul Qur'ani indu'e Qur'an mergo litune iki induke Quran mergo nyimpen kabeh ngelmu iku umul Qurani induke Quran mergo nyimpen kabeh ngelmu wa umul kitab lan asale kitab wa umul kitab lan asal kitab ay asluhu wasab'u utawi pitung ayat wasab'u utawi pitung ayat iqwal mathani kang dibaleni saben-saben sarekangat iqal mathani kang dibaleni saben-saben sarekangat datangan Abi Hurairah alhamdulillah alhamdulillah kabeh puji iku lillahi kedue Allah dafnul banati utai mendem mengkubur anak wadon dafnul banati utai mendem atau mengkubur anak wadon iku minal mak rumati saking pirebro kamulyan rotok bangan Ibni Abbasin wadal hadis maudu'un alhamdulillah iskabe puji iku roksu syukri sebagian pokoke syukur iku rasu syukri sebagian pokoknya syukur alhamdulillah masyakaro ora bersyukur masyakaro ora bersyukur Allah ing Allah sopo abdun manungso layah madu kang ora muji sapa abet ing Allah main ba haba nganibni amren
Alhamdulillah utawi kabeh puji nalan nikmati ngatasi pira-pira nikmat iku amanun aman selamat sentosa lisa waliha maring ilange tambah nikmat al terus fa'ra ngan umara mutareng iki alhamdulillah tes kabeh puji ngelane mati iku amanun aman utawa sentosa lizawali amare ilange nikmat terus alhumratu utawa nganggo pakaian merah alhumratu utawa nganggo pakaian merah iku min zinati syaitani setengah saking kang disenengi setan iku min zinati syaitani setengah saking kang disenengi setan minta ngan Hasan Allahumma min faihi jahannama Allahumma utawi penyakit demam panas Allahumma utawi penyakit demam panas iku min faihi jahannama saking panase jahannam saking sumubi utawa panasi jahanam fabridu fabridu ha mongko ngademno adem fabridu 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 ha mongko ngademno utawa matenono matan sabo sira ing faeh tadi fabarud ha ngono fabarud ha mongko ngademno sapa sing ngademno ta matenono sira ing jahanam apa kok jahanam faeh fabarud ha mongko ngademno sira ing faeh bilma ing nganggo banyu Amin kha nani ibni abbasin Allahumma kirun Allahumma utawi loro panas Allahumma utawi loro panas demam penyakit panas iku kirun nyerupani min jahanam saking panasi jahanam rupani tok pama mongkote barang aso bakang ngenani apa ma al mukmina ing wong mukmin minaha saking alakumma kana mongko ana apa mukmin k
kana mongkon apa hadhu ngono. Kana mongkon apa hadhu bagiane mukmin. Kumin minanari saking neraka. Allahumma kirun min jahannama, allahumma utai loro panas iku kirun nyerupani nyerupani panasin min jahannama saking neraka jahannam. Panahu mongko nyingkirno sapa sira kabeh panahu mongko nyingkirno sapa sira kabeh ing alhuma angkum saking sira kabeh bilmai nganggo banyu albari dikang adem uta dingin alhumma utawi loro panas utawa demam iku kirun nyerupani min jahannama saking panasi jahannam. Fanahu ha mongko nyingkirno sira kabeh ing huma angkum saking sira kabeh bilmai nganggo banyu albariti kang adem. Angan abiro allahumma utabi ploro panas demam iku kirun nrupani min jahannama saking panasi jahanam. Wahia utawi alhumma iku nasibul mukmini bagiane wong mukmin. Minanari saking neraka. Allahumma habbu ummati min jahannama, allahumma utai loro panas, allahumma utai loro panas uto demam iku hadu ummati bagiane umat ingsun min jahannama saking neraka jahannam. Allahumma utawi loro panas iku tahutu ngilangi cepet iku tahutu ngilangi cepet apa huma al-khotoya ing pira-pira kesalahan untuk keluputan kama tahutu kaya oleh ngilangi kama tahutu kaya oleh ngilangi apa sajaratu pohon warokoha ing daune atau ing godonge sajarah allahumma ra'idul maut wasijnullahi fil ardi
Allahumma utawi loro panas iku ro idul mauti utusane mati kang dhisik. Iku ro idul mauti utusane mati kang dhisik. Wasit jenullahi utawi penjarane Allah. Wasit jenullahi ulan penjarane Allah fil ardi ing dalam bumi. Dadi Allahumma ro idul maut wasit jenullahi fil ardi. Tabon. Allahumma ra'idul maut wasijnullah fil ardi. Sakit panas itu atau demam utusannya mati yang dulu dan menjadi penjaranya Allah di bumi. Allahumma tahutul khotoya Allahumma tahutul khotoya. Sakit panas atau demam itu menghilangkan cepat pada beberapa dosa kecil. Kama tahudur syajarah warokoha, sebagaimana sebagaimana olehnya menghilangkan pohon pada daunnya. Allahumma hadu ummati min jahannama. Sakit panas itu bagiannya umatku dari neraka jahanam. Allahumma kirun min janam wa hiya nasibul mu'min minan nar. Allahumma kirun min janam wa hiya nasibul mu'min. Sakit panas itu menyerupai panas najanam
menyerupai panasnya jahanam. Dan ia adalah bagiannya orang mukmin. Dari neraka. Allahumma kirun min jannama fama asabal mu'min minha kadahadu minan nar. Sakit panas itu menyerupai panasnya jahanam, menyerupani tok. Fama asabal mu'min minha kadahadu minan nar. Penyakit panas yang menimpa orang mukmin maka bagiannya orang mukmin dari neraka. Allahumma kirun min jannama fanahuha angkum bil ma'il baridi. Penyakit panas itu menyerupai panasnya jahanam. Penyakit panas itu menyerupai panasnya jahanam. Maka singkirkanlah darimu, maka singkirkanlah darimu make air yang dingin. Allahumma min faihi jahannama. Penyakit demam itu dari panasnya jahanam. Fabarudha bil ma'i. Maka padamkanlah dia dengan air, maka dinginkanlah, gampang, padamkanlah boleh, maka dinginkanlah dengan air. Al-humratu min zinati syaitan. Memakai pakaian yang merah. Al-humratu min zinati syaitan. Memakai pakaian
memakai pakaian yang merah, itu sebagian dari yang dicintai setan. Alhamdulillah ni'mah amanul nizabaliya. Alhamdulillah ni'mah amanul nizabaliya. Memuji kepada Allah atas nikmat yang diberikan atau yang dianugerahkan maka aman atau selamat pada hilangnya nikmat. Pada hilangnya nikmat, keram nyukur alhamdulillah nikmat ora hilang. Alhamdulillah rasul syukri masyakarallah antun la yahmaduhu. Alhamdulillah rasul syukri memuji kepada Allah adalah sebagian beberapa tingkahnya syukur. Masyakarallah abdun la yahmadu. Orang yang tidak bersyukur kepada Allah maka tidak memuja kepada Allah. Alhamdulillahi daf'ul banat, daf'ul banat minal makrumat. Memuji kepada Allah. Ini, alhamdulillah segala puji bagi Allah. Segala puji bagi Allah. Dafnul banat minal makrumat. Mengkubur anak perempuan itu sebagian dari beberapa kemuliaan. Al-Halimu Sayyidun Fitunya wa Sayyidun Fil Akhirah. Al-Halim Sayyid Alladhi Dabitu Nafsahu Indahe Jainil Ghadab. Orang yang bisa menahan nafsunya, Al-Halim, orang yang bisa menahan nafsunya
ketika marah itu orang yang mulia di dunia dan mulia di akhirat. Alhamdulillah Rabbil Alamin Ya Sab'ul Matan. Surat yang dimulai Alhamdulillah, surat yang dimulai Alhamdulillah atau tahmid itu ayat 7. Yang diulang-ulang setiap satu rakaat. Alladzi utitu wal Qur'an adzim, yang telah kuberikan, yang telah kuberikannya dan Qur'anul Azim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ummul Qur'an. Surat Alhamdulillahi Rabbil Alamin itu induknya Qur'an. Karena menyimpan semua ilmu. Dan pokoknya kitab. Pokoknya kitab ya Qur'an kuwi. Wasabul matan, wasabul matani, dan 7 ayat yang diulang-ulang setiap satu rakaat. Al-halifu mangfaqatun lis-sinati mamhaqatun lil-barokati. Sumpah palsu atau sumpah bohong, sumpah palsu itu bisa nambahi laku. Pada harta benda. Namun menghilangkan berkah. Sumpah palsu itu sumpah gorojane ora dinyang wong meni dinyang ya. Sebelum sebetulnya tidak ditawar, belum ditawar tapi sudah dikatakan orang lain ini sudah ditawar sekian, wallahi demi Allah, sampai apa itu sumpah-sumpah lah. Sumpah seperti itu kan namanya sumpah palsu karena tidak ada kenyataan, urung di tawar orang lain, dia ngomong
ini sudah ditawar sekian sekian, wallahi lah. Kata-kata wallahi, sumpah palsu seperti itu bisa menjadikan laku, tapi karena tertipu bisa ndadekke laku nambahi payu. Ini ya dosa itu, sumpah palsu itu. Sudah malah saling.